atu. Lah atu yo adet le. Lho kowe gak demit. Mit. Uang le. Kowe ki uang to? Lho urung dadi kok melok metu ki ngopo kowe iku? Lho dadi ye. Wes sapa jenengmu sapa? Kowe atak aku. Jenengmu sapa? Aku nungu. Okondil. Okondil. Alah buh ora mudeng. Jenengmu sapa? Okondil. Ora cetok. Jenengmu sapa? Joko Kendil. Ngono yo iso no kok. Lah mbok onokno le. Dil, Apa? kowe ki ning ndi? Alep ning Kalton Alangcana. Ning Raton Alangcana. Ape lah apa kok kowe dadak rono barang? Ape ngopo? Atu lolo atiku. Piye? Lolo atiku. Atimu lara. Lah ngopo? Alae. Bapakku diantemi. Piye? Bapakku diantemi. Apa ki apa? Bapakku. Piye? Bapakku Bapakmu gini. diantemi. Siapa sing ngantemi? Wong-wong Alangcana. Dil, Apa? sing ngantemi bapakmu iki jenenge sapa? Copo meng. Aduh, lali atuh. Weh, ini ae. Piye? Bapakku diantemi diotosi. Lah aku anake lah 5. Oh, lah saumpama kowe wis teko ning Parangkencana, ngerti wong sing njotosi bapakmu, terus karepmu wis kapake. Lah tak kapak-kapake. Oh ngono. Nah aku atok ah. Pengen ra. Lah jenenge sapa malah aku yo malah bingung. Atu atok ya. Ya. Piye? Atu atok. Katok. Ngurus siji kok. Atu atok we. Atu atok we. Piye to ora cetok blas. Aku takok kowe. Takok. Ya takok karo aku yen aku iso tak jawab. Apa we lo? Sing ora nangis kok. Ora nangis aku. Apa we leti? Malah bingung. Piye? Apa kowe ngerti? Oh iya, ngerti apa? Ngose kowe goblok kok. Malah kurang ajar. Berarti digoblok-goblokno. We leti sing nakne sapa meng? Yah, Dak, Arjo, Dasya, Das. Siapa? Tapih Leksa Plaja. Lah malah sing duwe tapeh ra ndise tapeh kene iki. Tapih apa to apa meng? Lah nek bakal tapeh ana kidul kono bakal tapeh. Olah tapih le. Lah ki ngomong tapeh. Tapih apa meng aku gak pati teto. Piye? Patih Reksa Praja. Oh, Patih Reksa Praja. Yo mesti ngerti. Aku ngerti. Ndi? Cahe ndi cahe? Cahe ndi? Saiki sadurunge aku meneh ngerti sapa kuwi Reksa Praja. Tapi kok kapake? Lah tak kapak-kapake. Janji lho ya. Pengen lo. Yen kowe pengen ngerti sapa Reksa Praja. Reksa Praja Pating Parangkencana ki aku. Tuwe. Tuwe ateh Reksa Praja. Iya. Hai kowe. Tuwe we. Mati we. Mati we. Semekelapu wong maneh
timbalan dalem Sang Prabu. Ketok leh gati-gati sawanmu ana ngarsaning ingsun ana apa? Kepareng kawula matur menawi lepat nyun ageng sih pangapunten dalem. Matura sing trawaja. Nalika panjenengan paring dawuh kang supados kula paring pawangsulan dumateng panglamaripun Pak Krama nduk nalika semanten sampun kalampah. Menawi panglamar kula tampik kanten kula saged maos sedaya isyarat saking panjenengan. Yen ngono Pak Krama wis kelakon bali saka negara Parangkencana. Nggih, Syukur. nanging Sang Prabu ngaturi ketiwasan. Atur katiwasan. Nggih. Pak Krama wangsul menika jebul mboten trimah kula tampik kapara kula pilara anakipun ingkang nami Joko Kendhil menika ambarang ngamuk ndamel geger wonten ing Parangkencana Kanjeng. Anake Pak Krama sing jeneng Joko Kendhil ora narimakno. Nggih, Yen Pak Trama kok pilara. menika leres Saiki Kendhil ngamuk ning Parangkencana. muncul kalian kula. Ampun, Ayo, ampun, dapakku. ampun, Del, ampun, Del. Bapakku mbok ademi. Bapakku mbok otosi. Aduh, iki tenanan nang Del, Del. Nanan bapakku yang mbok otosinan le. Aku mau ngetok-etok kok, Del. Ayo, ini. Ini we, tu. Jagat wasesaning Bathara. Tangi cepet banget. Hah, ngete we. Ora. Ana menungsa kok wujudane kaya ngono ya diajeng. Inji Kang Mas amit-amit Amit-amit cepet dia. bayi. Yer, Ana manungsa sing kaya ngono. padha amit yer. Nggih. Amit. Ya kok blekecot. Enak we. Ora ril. Ade. Bagus. Ngono ya, Jos. Menika nggih. Sabun ben eloke ya iya. manungsa Kanjeng Rama. Tinalah. Ya wong ah. Rama kula gegila lho Rama. Tunggu. Deh. Riki. Ya, Pola. Loh. Teh. Dak ono. Walik. Loh, tuwalik. Oh. Iya ta. iki Jawa apa ora iki? Lah nggih. Nggih to. Tunggu. Nggih. Tunggu. Ya, nyembah. Loh, Dil, Latune. walik. Oh, alah. Kang Patih, Dalem. apa iki sing aran Joko Kendhil? Nggih menika Joko Kendhil. Sing lagi bareng kamu? Menika leres. itu atuh. Atah. Until. Jenengmu bener Joko Kendhil? Deh. Kowe anake Pak Krama pawungan kang saka ing Desa Gedangan? Deh. Boten nggih le. Joko Kendhil, Deh. apa bener bapakmu ngelamar ana ing Parangkencana awet saka pamundhahmu? Deh. Kowe kepengin duwe bojo marang putraning ingsun sing jeneng Widyawati. Deh nuwun. Apa kowe wis ngerti pawungane sing jeneng Widyawati? Pun. Putraku kuwi sakatrine lho. Deh. Endi sing jeneng Widyawati? Adik. Diajeng. Inji kula ramane. Lho kok iso-isane? Widyawati Paring dawuh kula Rama. wis tau ketemu menyang endi kene? Karo Joko Kendhil iki. Wonten sak pinggiripun sendang Rama. Oh. Jadi bener yen sliramu serawung karo jeneng Joko Kendhil iki. Menika laras. Joko Kendhil, Deh.
Kowe seneng tenan karo putraku. Ah, cinta. Kowe cinta Tresno. karo putraku sing jeneng Widyawati. Nggih. Upama ora kelakon ngono piye? Ah, wong ati. Yen ora kelakon mbok endhenge patimu. Nggih. Ndadene kawruhanmu ya. Pripun? Menawa calon garawak bojomu Siti Widyawati kuwi wis ana pawongan sing ngepenginke. Baik. Bupati saka ing Binangun jenenge Ndra Baskara. Ndra Baskara. Iya. Terus Yen sira si Joko Kendhil bisa nundung para bupati sing padha ngepenke marang putraku, ora esuk ora sore sira sun tampa dadi putra mantune ingsun. Taguh. Oh, Taguh. Amit, nun. Dek, Amit, Dek. Ya. Nun sewu Sang Prabu. Iya, Kang. Kepareng kula matur ngersa dalem menawi lepat nyun ageng isih pangapunten dalem. Perkara apa, Kang? Perkawis sedaya pangandika panjenengan ingkang nampi panglaripun Joko Kendhil. Nun sewu lho nggih. Ampun dipun anggep kula menika wani kaduk kurang duga kok wantun matur ngersa dalem menawi saking pemanggih kula menika kurang prayogi Kanjeng. Kang Patih, Nggih. Joko Kendhil kae gemblung kepaung Menika leres. nanging sekti mandraguna. Kula ngakoni niku nggih. Selagine Kakang Patih wae ora menang yudane musuh kelawan si Joko Kendhil. Yen tenane kan Joko Kendhil tak du kelawan para bupati sing saka Binangun. Muga-muga para bupati mati saka tangane Kendhil. Syukur mati samyuh. Parang kencana padang suasanane tentrem sak bajute. Oh kados ngaten. Iya. Nek ngoten kula nggih sarujuk sanget Kanjeng. Awat-awat lho Kang. Ngestaken dawuh Ujekno supaya mati sampyuh ya. pangestu penyengkang kula suwun. Putra Wer, Injih dawuh Rama. do mancing kamu rana. Diaju Rama. memuji ya. Supaya Kendhil Baskara matya samyuh ana ing palagan. Jadi aku